بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما يعملون خبير. صدق الله العظيم. Alhamdulillah. Ayat ini masih berhubungan kali ayat yang terakhir di terangno ini. Mulai ayat juga nganti innalladzina ishtaraw kufra nganti jadi ayat yang saling berkaitan. Intinya pun mereh-reh melalui kajian Nabi lan para umatnya. Kalau ini ayat yang ini Allah dawuh kajian Nabi lan ngomong kafir lan ngomong umatnya itu dipenging sedih dipenging susah wala yahzunka alladziina yusari'una fil kufr. Aja nyusahno nang atimu, aja dadekno sedih nang atimu, aja dadi beban atimu. Wong-wong sing berlomba padha cepetan padha bangga-bangganan nglakoni kekufuran. Ora usah sedih, ora usah susah. Wala sungkan lagi usah kena berkufri. Wong sing padha gabung, padha dugal, padha kafir iku inna layyanullah wasyai'a. Ora susah, ora kugene Gusti Allah blas ngono iku. Malah sakno wong sing padha dugal iku disakno. Mergo yuridullahu alla yaj'ala lahum hadzan fil akhirah. Bahwa itu ben dikersakno Gusti Allah nang akhirat ora untuk bagian apa-apa. Entuk ing siksa tok, entuk ing sengsara tok. Wala mu'adzabun 'adzim, bakal oleh siksa sing agung, siksa agung iki siksa sing ora ono bekasane. Terus saya jadi sore ini sehubungan dengan ini memperjelas bagaimana kalau mana itu berbeda sambung atau awal tak baleni saya. Kemudian wong sing ijolake imane nganggo kekafiran innal ladzina satamene wong akeh istara kang padha adol utawa ijolake ladzina
al-kufra ing kekufuran bil iman kelawan iman lan yadurru iku ora badani ora melarati Allah ing Gusti Allah syai'an ing suci apa wae wong sing milih kekufuran sing penting untuk dunia sing penting untuk senengan sakhirapan nganti ngorbanake keimanane ngalahake imane ngalahake agamane ngalahake ibadahe iku ora kudu kafir ora Islam enggak ya wong sing demi ning guru donya nglakoni penggawean sing ninggalno wajib itu kudu karo nglakoni penggawean sebagian penggawean kafir contohnya piye poso-poso ngebu guru donya wong ora omah pangan umpuk-umpuk mangan ora poso golek duit golek bodo ora perkara kekurangan iku wong nek iku mantep nek poso iku ora wajib kafir nang hukume bapane wong kudu kerja nang bangunan ade nek apa wae dijarah iku ora kok perkara kurang tapi pengen numpuk pengen numpuk bondo mantep ngiyakini nek poso iku ora wajib ya kafir lho padha kafir. Lah wong sing bangga dengan lakon-lakon kafir ngoten niku ora usah nyusahno atine kula jenengan dindani ngoten Gusti Allah. Direh-reh. Malah nesakno sopen wong niku iki tuwa Allah ya'ala lahum hadzal fil akhirah sopen nang akhirat ae apa-apa gak yo nesakno. Ala-ala kok sepiro ing donya. Muka golongan dosa golongan melakor pemain ngantek ngalahno poso ngesakno mono tapi ro ini ubi dan sampai nek ana akhirat ora ono enteke dadi iki isyarat kufra bil iman walaupun lan iku tetep kedue aladina anda pun kan siksa alimun kan buang kelarane wis ora ngira mergekno bertiara sedikit pun wong bambung kabeh sak dunya iku ora mergekno bertiara sedikit pun lain Allah syai'a nek golongan menungso kabeh sak bumi iku paling cacahe 7 miliar wong lek bumi iku nek dibandingno lintang-lintang liyane bumi iki ora sak bleduk lek lintang cacahe triliunan lintang iki sing ngetokno srengenge sitok iku srengenge iku salah satu lintang padahal lintangnya triliunan lintang lah wonge nang jero bumi iki kok bleduk ngene ora ono sak bleduk kan bangun kabeh kok ben ora Gusti Allah ora kudekno sama sekali wala mu'adzabun alim nek dhuwur sing dhuwur mau adzabun azim iki adzabun alim siksa sing kuat nglarake marake piye terang jawab suruh siksane nek neraka niku ora enteke nek wong wis disiksa digrojok banyu panas nganti leleh kulite ngantos leleh daginge entek daginge entek babeane kali balu bar niku diutokno meneh digrojok meneh ngoten niku diarani banget lah ngoten niku wala yahsabanna alladziina kafaru wala yahsabanna ojo metung temenanan utawa ojo nganggep tenanan sapa alladziina wong akeh niki iki ayat tasliyah ayat lelipur ngereh-reh kanjeng Nabi lan wong mukmin mati kanjeng Nabi lan aja metu aja nganggep temenanan sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir ya alladzina innama numli niki nek cara nahu kena diwaca innama numli langsung kena diwaca innama dipedhot terus numli
Innama satemene barang nuli kang nyerantekake sapa ingsun apa ngono ya kena innama nuli satemene oleh nyerantekno ingsun ngono iki kena lalu mare kafir iku khairun luwih bagus li angkusihim kanggo awak dhewe wong kafir ngeten maksude wong sing kafir wong sing duraka sing bambu iki aja masa aja nganggep nek isih tawahi tempo nyerantekake dhewe tempo mungkin bambu terus ndrugal terus kok cek jaya terus ora ono jayane aja masa lah bambu terus aku zina terus ya selamat terus ora ono critane selamat terus gak enek critane nek diserantekno ditunda Gusti Allah kan enek wong sing aduh peteng atine kadung mati rasane penggaweane zina penggaweane main penggaweane mabuk aku ya kowe jaya ya ditenya-teni wae disinggung ayat ini aja rasa wong sing bambu wong sing kafir wong sing ora iku khairul li anfusihim wong kabeh iku titipan tenaga ya titipan awak sing dadi titipan mripat awas ya titipan nek juga ya bakal entek titipane bakal ilang jayane ya ning ayu ilang ayune sing gandeng-gandenge sing rusak ilang rusane wis ora kena dibarekake. Nek apa Gusti Allah kadang kala jek maringi tempo nang wong kafir-kafir sing bambu-bambu iku jek kaya masane jaya iku ten gitu terane. Innama numli satemene nyerantekake sapa ingsun lahu maring wong kafir-kafir nyerantekake iki basa wae piye cara basa ya wae tempo wae wektu lahu maring wong kafir kuliah dadu drapur tambah sapa kafir wong kafir apane wis mah dosane supaya dosane luwih akeh Gusti Allah wae wektu iku supaya dosane luwih akeh iya tambah ngrasakno momentene dunya pamane wong dengan bangga Gusti aku rono rene anu gembluk ya jayane enteni ora ono critane wong kang zina tukang gembluk jaya rene mesti kere dawuh kanjeng Nabi az-zina yurisul faqra zina kuwi marakno melarat dawuh kanjeng Nabi ora percaya aku percaya ditenokne delok ae wong tukang zina iki sugih apa melarat lha perlu sapi sing tukang gembluk sugih apa melarat wes ora bakal kita bakal apa wae sing tukang gembluk sugih ta melarat jenengan tindingi ora melarat bagaimana cek itu umum judulnya wis dua-dua itu biasa jadi orang-orang wong mesti nasut ya wong bambu wong duraka wong kok jaya terus nek ora dikai kesempatan kanggo tobat ya ora diben ditambah dosane dan iso benek ngumpuke iki iso kubuk ngono walahu lan iku tetep ketemu aladina ada pun utawi siksa muhinun kang nginoake nglecehake kalau iki enek telung macam siksa lek ngucapno ada pun azim ala pun alim ada sing wedi banget sing wedi mau sing tengah ada sing banget sing iso dhewe ada pun muhin iki merendahkan wis disiksa, dinyek, dipaidu, diumpat-umpat nang akhirat niki. Awake dhewe iki ngerti kala dipisoi, dinyek iku lorone kumpule dimpuki. Lah iki wis dimpuki, wong piringi malaikat, yo rasane plak. Upet-upet diomongi ra kono wae. Cangkem iki aja dhewe bantai ngono. Wes pokoke dimpuki, dinyeki, dimuhina niku ya direndahno.
diloro-loro wis diseneni dikuamplengi apa ke cangkemmu biyen iki to cerewet gandulmu iki ya sing ora anu dicakuti macam-macam lah pokoke wis diempuki direndahno dinyek-nyek jadi lafate jelas ada pun muhinun azab sing nglecehake jadi karo tuwuh malaikat wedi malaikat karo di nyek-nyek langsung karena dan kresna cangkemmu iki sing mbok cerewet biyen plok tanganan iki sing mbok brakel cleng diaji tugel sampurna pokoke di bodo di kapano karo di ino di nyek-nyek nek hanya tadi ana niku di kata sing nerake di pengiranmu sing dadi andalan biyen di panutan sing dadi andalan biyen di karo ditubuhi karo di nyek-nyek karo dipaidu nah baru awal takutati kuntur bil bayinat ayat iki sak durunge nerangno bantane wong anu cara pemimpin gendho ape anak buahe lali nastak baru lilladzina waladna tud'ifu lilladzina takbaru inna kunna lakum taba'an cara anak buahe maido durane Pak Bos aku biyen uang sampeyan aku nanti loro-loro nang kene gara-gara kowe saiki kowe iso nang dosaku sithik-sithik ora lho hal antum mu'minuna nasiba minan nar kowe iso nang dosaku sithik-sithik ora akhire sing pemimpine kala lagi nastakbaru inna kullun fiha biyen nah awake dhewe padha nyemplunge nang kene ora iso terus sampai nang malaikat qala alladziina kafaru wa qala alladziina fin nari wa qala alladziina kafaru wa qala alladziina fin nari li khazanati jahannam ta'u rabbakum wong sing nang neraka niku sambat nang malaikat penjagane neraka jahanam lapor Darmono ngajukan proposal li khazanati jahannam ta'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman minal 'adzab jaluk supaya dientengno kok sedina ae nyuwun kawelasan lho bahasane ngoten terus niku nang jus faktiku dikotak malaikat qalu awalam takutatikum rusulukum bil bayyinati biyen wis didani yo ambek para rasul ambek para utusane Gusti Allah ambek ulama ambek kiai wis padha nerangno padha ngaji to dituturi biyen ora balang nggih tapi kula mboten buku nek biyen iki ora pada saiki dungo kana dungo nek dungo matua ulka firina fi illa fi dolar dadi maune terus sahabat malaikat kon dungo penjaluk ning Gusti Allah supaya dientengno pengen biyen diomong para rasul to walau awalan takutati kumrusulukum bil bayyinati kalau diomong para rasul kan tidak ada keterangan sing norno biyen walau balang ki tapi kula boten buku nek ngono saiki donga dhewe ora pada dan donga dhewe dan jalan dhewe nang Gusti Allah kono wa ma tu'amka bina illa fi dolal niku nek jus batiku dadi anda bukan ali wis disiksa ijek dipaitu dinyek-nyek niku jenenge anda pun muhin makana terus makana orano sapa Allah Gusti Allah orano iku li yadharo supaya mbarake sapa Allah al-mu'minina wong-wong
mukmin kabeh alama ing atase barang antum kang utawi sira iku alaihi ing atase ma hatta yamiza bida'ake sapa Allah al-khabitha ing perkara kang elek minat thayyibi saking perkara kang bagus. Maksudnya Gusti Allah iku badhe kala nakdirake kanjeng Nabi nggih kula nggih jenengan wong mukmin kabeh badhe kala ana ning tengah-tengahe wong elek-elek uripe. Ngono kuwi ora kok Gusti Allah akan ngumbarake utawa nglelerake utawa nyungsarake mboten. Dadi indahnya kalimat ayat-ayat Gusti Allah niku nek kula jenengan ngerti maknane. Ayat sing ngereh-reh wong mukmin. Gusti Allah nakdirake uripe wong mukmin kadhe kala awor wong besengek wong elek wong gedhe-gedhe. Ora kok perkara ape dilayan karo diumbarake utawa disiak-siake wonten boten. Nek Gusti Allah kersane hatta yamizal khabitha minat thayyib. Sehingga Gusti Allah bedakake, misahake, bedakno antara perkara elek lan perkara apik. Kadhewana perkara elek iki gak patek jelas. Wong main kelakuane kadhewana gak disembunyikan itu jebone betul jerone. Jebone kita kaya ahli ibadah ngamur wong ibadah jebone nek wis nang jowo nek wis metu ya diwoko itu gampang ibadah. Lah ngono iku awake dhewe dikumpulno wong-wong ra jelas ngoten niku kanggo ngetokno Gusti Allah kanggo ngimpidake endi sing elek endi sing apik ben benar ya jelas. Hatta yamizal khabitha minat thayyib. Jadi umpama kula jenengan diparingi iman sing kuat mbok dipupeng wong gendho, mbok dirubung wong duraka, insyaallah emas tetep emas. Nek awake dhewe imane tipis, kimir-kimir, ya mbok ora usah mawur digodho wong itu ya wis gugur dhisik. Tapi nek wong emas nggih tetep emas. Dibuat oleh peceren ini tetap emas. Lalu bungkalan letong dan buat dibuntel sutra ya tetap letong. Waktu itu atas Gusti Allah ngersake kula jenengan kadhe kala. Kadhe kala kiwa temene iku kok isine mung rusak tok. Isine mung regete dunya tok niku Gusti Allah pengen nyiksa aku tak piye boten moten. Nanging beliau terlihat nanging hatta yamizal khabitha minat thayyib baku bedake endi elek apik. Terus wa maka Allah kana ta Gusti Allah ora ana iku lihat lakon ngetokake kum ing sira kabeh alwi ngatasi perkara wae dening tafsir sing dimaksud niki merga atine wong iku wae ora katon sifate wong di sing iman temenanan di sing munafik iku ora katon mongko diwon iku lawase gak bakal ketok merga dhewe ra ngerti wae. Terus Gusti Allah nuduhno sifat-sifate wong munafik. Nek cerita selalu goro ila hadasa kalaba wa iya wa'ada kholafa nek janji nyritani drani wa iya tumina khona nek dhewe amanat niati ngoten iku ciri-cirine wong munafik. Jadi Bapaknya Allah yutuli akum alal wibi itu Gusti Allah nuduh-nuduh nek kabeh manungsa iku ora ngerti perkara wae. Ora ngerti atine wong mula digampang ngukur atine wong iki munafik. Iki ora munafik kok saged.
Walakin Allah tetap nyutai Gusti Allah iku ya setapi milih sapa Allah mirusuli utusane Gusti Allah man ing wong yasa kang ngersakake sapa Allah cuman ana wong sing diparingi ngerti gaib sangka utusane sing dipilih iku contone kaya Kanjeng Nabi pirsa wong iki munafik ki ora iku pirsa tapi Kanjeng Nabi boten pirsa buka wadine wong Ma'aminu mongko padha marang sira kabeh billahi kelawan Gusti Allah wa rusulihi lan utusane Gusti Allah wa entuk minu lan lamun iman sapa sira kabeh wa tatakulan padha takwa sira kabeh takwa iki perintah Gusti Allah nabi larangane Gusti Allah Balaku mongko iku tetep Gusti kabeh ajrun utawi siksa alimun kang gedhe kok siksa ajrun itu ganjaran siksa alimun kang gedhe gawe dhewe urip niki kira ngene tetep netepi takwa lan iman niku inu ada takwa iman lan takwa nang dunyane ya kepenak ning akhirat ya kepenak nang dunyane ajaran duwe apa-apa tapi ada iman lan takwa ya kepenak atine ra bingungan mesti dicukupi Gusti Allah ngoten mawon so ben akhirat oleh ganjaran kang gedhe nah ayat sore niki wis tasriyah ngereh-ngereh awake dhewe minangka iman ngereh Kanjeng Nabi lan umate ning ngadepi wong sing medhit kedunya niku piye awake dhewe harus mensikapi gimana di terakhir sing iki wala yahsabanna lan aja mitung temenanan aja nganggep temenanan biasa benar kena aku ya kena anggota biasa sapa alandina wong akeh ya berholuna kang padha medhit kabeh ya alandina bima kelawan barang ata kang wis paring hum ing alandina sapa Allah Gusti Allah min fadlihi sapa anugerah Gusti Allah huwa utawi yang kholo nabi ma'atahullah iku khairun luwih bagus lahu kedue aladina maksudnya itu wong sing padha metikil yang kholo nabi padha medit banget ya metikil cuwonge medit cetil pokoke aja ganti kalong nek iso rego terus kuwi aja dikira menawa iku apik wa khairun lahu aja dianggep luwih apik to menak aja terwayate koten bahwa balik utawi yang kholuna iku sarun luwih elek lahu kedue alladzina kok elek piye jadi terakhir neng dunyane wis nyikara neng akhirat wis nyikara meneh saiki tau aku bakal dikalungake bakal dikalungi apa iya alladzina mai barang-barang bakhil kang padha bakhil sapa alladzina bihi kelawan ma enten jadi wong sing buah temen-temen bondo, temen-temen duit, temen-temen dunia, temen-temen jabatan, pol-polan itu aja dianggap kalau ini khairun lahu apik rumangsane itu jenengan awake dhewe akan ana wong duwe akeh wae lawene ta wae puluh-puluhan ton upamane tapi wong mangan waduh serawani itu jeneng dunyane
mangan es campur gak wani umpamane kena ndok darah tinggi turunan Joko ora wani umpamane wedi masuk angin apa nek dindi wedi apa turunan ninggal omahe wedi kuat dadi colong tadi awake dhewe wajib gak turu omahe kapuncen gak wedi aja blak-blak ngomong ora nang langgar kene omahe dindi kapuncen ra wedi ora dia kok pola nanti ditakan ora dia wedi dak enak iki lagi nang dunyane apa yang BS campur rawani kok sing kena blok nek apa ditakan sampai terus ate rawani berarti kan lagi kan diuntali diuloni kaya pel kan wani kan ora kuncenan awake ora tau tak kunci wis sampe dicolong apa ora blek-blek tapi kan kurang kalau ngomong saya di Cikoro bodoh apa nanti di wedi nek duwe colong apa nanti wedi nek ditodo apa lunga burung dipancing lawan dikunci nek teko kandul aku tak kunci yo burung tak kancing nek burung tak kancing tak tinggal nanti ya belajar rapi-rapi ora enak apa-apane artine wong medhit iku ora kok apik kanggo awake nang dunyane wis nyiksa wong sing medhit iku wis kesiksa bodho ning dunya iku wis ape akeh wae sapi Cina nanti yang turu ya ini umat aku sapiku sing sijine mencret sijine iku sikile urengen sing sijine tak obere karo mulai kapan nek nyang batek aku ngrasane kok mumet apa para nek mukan-mukan dhewe kok mumet niku menahe dadi ana nek kok akeh jadi dari turu lah wah iso turu aku kadhe manggas mumet sijine terkena kono bledhos sijine macet nang kono macet sijine munggano robar-bar pamane seperti itu nek ora disikapi nganggo iman lan takwa anake yo sarun lahu itu nek dunyane tok durung ning akhirate ate sore ya kene akhirote wong sing duwe bondo keh kita wacana nek ati sore Bukhari man atahu wa malan sapa sing diparingi bondo mek Gusti Allah ati sore Bukhari juz 5 kita nang triwo dadok sapa wonge sing diparingi bondo mek Gusti Allah dititipi bondo falam yu'addi zakatahu lan ora jururan bayari ora nekani zakate zakat iku sing sedekah wajib jane gak akeh sedekah wajib iki tak atur bolak-balik nek bondo dagangan iku separone 1/10 dadi separone seprapate 1/10 bondo dagangan mencapai 1 nisab itu nek ana kurang luwih 80 gram 4 murni saiki lalu Mas 80 gram emas murni itu saiki emas nek 3 juta emas murni berarti nek 80 ping 3 kira-kira 200 juta luwih bondo dagangan senilai 200 juta luwih niku lagi ngetoke zakat zakate 1/40 utawa 1/10 niku zakat sing wajib sithik kanggo wong sing lomo zakat itu sithik wong setahun pisan nek ora masane ora wajib zakat mari iku wajib zakat nek ana sak nisab nisab pari niku nek diukur nganggo sewu beras niku 5 wasak. Nah, dadi nek satuan bobot iku nek aranku wasak iku sak wasak iku kira-kira swidak sok sak sok iku sak zakatan fitrah
nek 5 saks iku berarti 300 sok 300 zakatan fitrah berarti kira-kira 7 kintalan beras iku nek lagi sani sok pari nek teles kira-kira ya 2 kintal iku lagi sani sok nek ana sakmono ora wajib kan sithik kanggo wong aku sithik nek entuke 5 kintal nggo kintal iki ora wajib zakat nek entuke wis sani sok iku lagi wajib lah zakat emas itu ya emas simpenan ora emas perhiasan iku nek ana kira-kira 70 sampai 60 gram emas murni simpanan nek perhiasan iki dipakai gak wajib zakat. Lah wong sing pakai wong sing diwenehi kok ana kan zakat walau zakat tahu bondone iku sampeyan musilahu malu sujaan sampeyan bondone nek akhirat bakal diwujudake ula budak ula gedhe sing galak aku roa sing budak ula sing galak budak lalu jadi bakal duwe sio loro ula gedhe duwe sio loro yutawakuna ya yutawaku yatu uhu yaumal qiyamati besok bakal nyokoti wong mau bisa dina kiamat digubetno dikalungno dicokoti nganggo siyoke mau nganggo rahane mau dicokoti dikrikiti nganggo utok tambah neh utok tambah entek keluar udah meneh kalau ini ulane sing wedi sing buta sing disiung mau muni aku ana maluka ana kan juga aku bodohmu sing mbok tumpuk biyen aku bodohmu budakmu sing mbok tumpuk biyen mbok medhit biyen ning dunya diwujudke ula gula terus nyokoti awake wong mau kalau muni ana kan juga ana nek ayat liya surat Baroah dijawab dawuh ngaten yauma yuhma 'alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahum sampeyan bondo-bondone mas-masane iku diumumake nang neraka jahannam fatukwa biha jibahum banjur digerus gegere wa junubuhum wa zuhuruhum gegere awake digerus nganggo bondone wau diwujudno setrika fatukwa bahasane iku disetrika bahasane ayat niku jelas karo di paido diumum-umum kanggo malaikat ya mau ada bumi ini kalau diomel-omeli wis digerus gegere digerus wetenge digerus awake kalau diumeli hadza ma kanastum li anfusikum iki bodo sing kok tumpuk-tumpuk yen nang donya aja nganti kalong iki ayat ning juz 10 surat Baroah padunku ma kuntum taknizun saiki kan ngicipi itu ya ini seger iki sing kok tumpuk-tumpuk biyen iki dadi nek Quran ana sing didadekno Allah ana sing didadekno setrika batuk wa biha jibahum wa junubuhum terus dipisah-pisah dipaidu-paidu dinyek-nyek hadza ma kuntum taknizun hadza ma kanastum li anfusikum iki bondo sing tumpuk-tumpuk sing kok tumpuk-tumpuk nganti nglaleke akhirat nglaleke Gusti Allah lalu kuma kuntum taknizun niku wau teng hadise terus ayat iki saya tahu aku nama bakhilu bi yaumal qiyamah bodoh-bodoh sing di gundeli di mediti wau besok nang akhirat yaumal qiyamah bakal dikalungake baiklah itu tetap ketemu Gusti Allah miratu samawati kami kang marisi pira-pira langit wal ardi lan Gusti Allah iku sing bakal
waris kabeh langit lan bumi bondo keluarga jabatan ku kabeh titipan Gusti Allah bakal ditarik meneh nang Gusti Allah arek kok dikira sapa iki nek sire ning sawi wa mal malu wal akhlu wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u wala buta yauman an turaddal wada'i'u bondo lan keluarga kabeh iku titipan yo anak yo bojo yo tuwa kabeh titipan Gusti Allah wala budda yauman an turadda al wada'i'u wajib mesti lawase tinggal titipan jupuk sing nyicipi mesti dijupuk Gusti Allah kok liwat apa keluargane nek ninggalno ya ditinggalno sik bojo ya iso tinggalno sik utawa ditinggalno sik ana sing ninggalane sik enom tinggalno denteni wong wis lek Gusti Allah wis ditinggal karena Gusti Allah diparingi sapa Gusti Allah sing mira sama diwal bondo sing ditinggalno ora mesti ibu anake gak ditinggal ibu wong liya didol anake pintu kuwi kan ditinggal iku kabeh nek Gusti Allah sing mari si mira sama diwal di waris dipundhut Gusti Allah meneh karek aku diparingi sapa iso uga to ibune anake nek anake pinter nek iso uga terus dibawa liya anake mendu bojo pawane cikno karek Gusti Allah nek dikersakno tetep diparingi ning wong sing mati kuwi ora pineh sampe dikumpulno ning akhirat tapi nek Gusti Allah kersakno diwenehi wong liyane cikno ya ora kurangan dalan petuk judul meneh. Jadi kabeh keluarga anak sedulur bondo itu titipan mesti dijaluk bali meneh bondo dikiriye bangke bukone jam kira 2 menit mungkin lebih muncul robo cek juga doktore benjing Jawa dan mulai dan apa itu takjile lan minggu jemaah tertutup wonten aten kepiye bismillahil fatihah Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina amin subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata nafsihi wa midada kalimatihi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar subhanallah wa bihamdihi subhanallahil bismillah masyaallah la yasuku illallah bismillah masyaallah la yasuku illallah bismillah masyaallah maka min Allah bismillah masyaallah la quwwata illa billahi al-aliyyil azim barik lana fi jama'atina hadza wa ja'alna majlisan mubarakan ma'diyatan nafi'an wa barakatan wa afrola ja'al hadina fi al-majlis man yastahiqu rahmatak wa maghfirataka ya Allah ya rabbal alamin Allahumma barik lana fi syahrina hadza fi yawmina hadza wa fi umrina hadza Allahumma ta'ala futuhal arifin wa fahana bina ilmal malaikati muqarrabina Allahumma innaka hayyun wa ma'abitika wa syuhada asyurna min syurati ibadika syuhadiin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim.